Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala natil qabul wa ziyadatil ilmi wa ikhlasan wal istiqamah wa la hadruhi rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mengaji kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, pengarang Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani beserta musyakhihnya yaitu Syekh Muhammad Hamid Al-Fiqhi min Ulama'il Azhari, kitab Bulughul Maram Shahifah 16 pada nomor hadis 77. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah wa ruya lan diuriatake apa hadis an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza wajada nalikane nemu sapa ahadukum sapa salah suwijine ira kabeh fi batnihi ing dalem wetenge ahadukum saean ing suwiji-wiji. Jadi temeriku asal mulane idza wajaha ahadukum syai'an fi batnihi. Urute ngoten. Tapi temeriku fi'il maf'ul bi fi'il antarane fi'il fa'il kalih maf'ul bi di sela-selani dalam keadaan jar majrur. Enggak apa-apa. Nah diurutke idza wajada ahadukum syai'an fi batnihi. Fa askala mongko bingungake apa syai'an alaihi ing atase ahadukum. Akharaja minhu syai'un amla. Akharaja ana ta metu minhu sangking ahadukum apa syai'un apa suwiji-wiji amla utawa ora. Fala yakhrujanna mongko aja metu temenan. Nun taukid sakilah namine. Nun taukid untuk menguatkan. Pakai nun taukid sakilah, nun yang bertasdid namanya nun taukid sakilah. Di nun sing tumiba sakbadane lanahi. Fala yakhrujanna mongko aja metu temenan sapa ahadukum minal masjidi saking masjid hatta yasma'a sehingga mireng sapa ahadukum sautan ing swara au yajida utawa nemu sapa ahadukum rihan ing ambu akhraja ngedalaken ing hadis sapa muslimun sapa Imam Muslim. Hadis ingkang diriwayataken saking Abi Hurairah ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, nek sira kabeh nemoni sesuatu nanggon wetenge, njur bingung apakah iku mau nanggon apa jenenge iku sing nanggon weteng iku wis metu apa durung? Apakah dia sudah keluar dari perutnya atau belum? Ketika dalam keadaan masih punya wudu, maka kamu semua tidak boleh mengatakan membatalkan wudu, maka janganlah sungguh kamu keluar dari masjid sehingga di antara kamu mendengar suara yaitu suara kentut atau menemukan bau yaitu bau kentut. Berarti nek kadang jenengan kula iki kadang melakukan iki mus ngentut durung. Ngoten to? Jadi ada kontradiksi di antara dua perkara, antara sudah keluar bau atau belum, atau sudah batal wudunya atau belum. Kalau memang yakin itu belum keluar bau kentut atau belum ngentut ya, maka berarti posisinya masih punya wudu. Jadi
Jadi al aslu al adamu, asal adalah tidak ada, artinya atau al aslu baqa'u makana ala makana. Hukum asalnya kita kembalikan hukum asal ketika dalam keadaan posisi sudah wudhu dan kamu belum yakin bahwa kamu adalah batal, maka dikembalikan kepada hukum asal, yaitu kamu masih posisinya masih mempunyai wudhu. Kecuali kalau memang sudah yakin bahwa kamu ini adalah sudah mengeluarkan bau atau sudah mengentut atau sudah batal hukumnya, maka kembalikan kepada hukum yakin. Al yaqinu la yuzalu bisyaki. Yakin itu tidak dihilangkan dengan keraguan. Kalau ragu, maka kembalikan ke hukum asalnya. Kalau memang hukum asalnya kamu masih punya wudhu tetapi yakin belum batal wudunya, maka kembalikan hukum asal, yaitu masih dalam keadaan posisi mempunyai wudhu. Maos Quran kenging, ke salat malih ke kenging. Nggih. Lah nek wudu malih pripun, Pak? Nek wudu malih kenging namanya tajdidul wudu, kesunatan memperbarui wudu atau wudu kembali, wudu kembali. Jadi nek pun wudu tapi dereng batal, contohnya sholat maghrib ngantos ngisak durung batal wudunya belum batal, mau sholat isya ini ya gimana, Pak? Ya kalau tidak wudu juga cukup, nggak apa-apa, ya sudah sah karena belum batal. Kalau wudu itu berarti adalah dapat kesunatan, yaitu tajdidul wudu, memperbarui wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 78 an Tolkien bin Ali, saking Tolkien bin Ali radhiyallahu anhu, kala ngendika saka Tolkien bin Ali, kala ngendika sapa rajulun, sapa wong lanang, masastu zakari, masastu demek sapa ingsun zakari ing dakar ingsun, masastu demek sapa ingsun dakari ing dakar ingsun. Aqala utawa ngendika sapa rajul, ar-rajulu utawa wong lanang iku yamusu iku ngepok sapa rajul zakarau ing zakare rajul. Zakar iku cara bahasane saiki penis lah, bahasa kerene penis atau zakar atau alat kelamin laki-laki. Fi sholati ing dalam sholati rajul, fi sholati ing dalam sholati rajul, alaihi alwudu, alaihi anata iku ing atase rajul alwudu utawi wajib wudu. Faqala mongko njur ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la boten wajib, la boten wajib. Innama huwa angin pestine utawi zakarahu iku bid'atun, iku sak potong daging minka sangka sira. Bid'atun iku sak potong daging minka sangka sira. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa al-khamsatu Imam Gangsal, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam 5, yaitu Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad. Wasakhalan milang hadis sahih, wasakhalan milang sahih ing hadis sapa Ibnu Hibban, sapa Imam Ibnu Hibban. Waqala ngendika sapa Ibnul Madini, sapa Imam Ibnul Madini, huwa utai iki hadis iku ahsanu, iku luwih bagus min hadisi Yusrata tinimbang hadise sahabat Yusrah, min hadisi Yusrata tinimbang hadise sahabat Yusrah. Artinya adalah hadis yang diriwayatkan dari Tolkien bin Ali. Ia berkata seorang laki-laki sahabat berkata, yaitu seorang laki-laki yang berarti sahabat ini, saya itu gepok atau saya bersentuhan dengan dakar saya, bersentuhan dengan dakar saya atau pena saya atau penis saya. Atau seorang laki-laki itu mengatakan bahwa seorang laki-laki itu mengatakan, atau seorang rawi itu mengatakan bahwa seorang laki-laki itu telah memegang dakarnya di dalam sholatnya. Ketika ia sholat, ia memegang dakarnya. Apakah ia termasuk orang yang wajib wudu atau tidak?
Kemudian Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian menjawab, tidak wajib wudu ketika kamu memegang dakar ketika sholat, maka tidak wajib wudu. Karena dakar atau penis itu termasuk bagian dari sepotong daging dari alat kamu atau dari anggota badan kamu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam 5, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad, dan disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban, dan dikatakan oleh Imam Madini bahwa hadis ini adalah hadis yang lebih bagus dari hadisnya sahabat Busra. Berarti di sini ini kalau kita megang zakar bagi laki-laki, nih kalau memegang zakarnya itu bagian dalam maka termasuk membatalkan wudu. Kalau megang zakarnya itu bagian kulit luar berarti boten epek-epek, berarti jobo, berarti termasuk wudune boten batal. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Busrata binti Safwan radhiyallahu anha. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa Rasulullah, man masa dzakaru fal yatawaddo. Man utai sapa wonge masa iku ngepo sapa man dzakarahu ing dzakare man fal yatawaddo mongko becik wudu sapa man. Iku berarti hukum iki dikiaskan dengan seorang perempuan. Kalau perempuan bukan dzakar tapi farji. Jadi wong wedok nyekel memeke ya berarti ya wudu, berarti batal. Sengaja memegang batal berarti. Kalau Imam Syafi'i, Ashabu Syafi'iyah, kalau yang dipegang tidak sengaja maupun meskipun tidak sengaja, kalau megangnya itu adalah kulit bagian dalam namanya epek-epek ya, tetap adalah batal. Tapi kalau megangnya itu adalah kulit luar, tidak epek-epek, maka tidak apa-apa. Tidak membatalkan wudu. Fal yatawaddo mongko becik wudu. Fal yatawaddo mongko wajib wudu sapa man. Fal yatawaddo mongko wajib wudu sapa man. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa al-khamsatu Imam Gangsal. Wa sahhahalan melang sahih ing hadis sapa Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi. Wa Ibnu Hibban lan sapa Imam Ibnu Hibban. Wa qala lan ngendika sapa Al-Bukhari sapa Imam Bukhari, huwa asahhu syai'in fi hadzal babi. Huwa utawi iki hadis iku asahhu syai'in iku luweh sahihe suwiji-wiji, luweh sahihe suwiji-wiji, luwih benere utawa luwih sahihe suwiji-wiji fi hadzal babi ing dalam iki bab. Fi hadzal babi ing dalam iki bab. Artinya adalah hadis dari Busra bin Safwan bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, siapa yang memegang zakarnya atau penanya laki-laki sendiri, maka ia adalah wajib wudu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam 5 dan disahihkan oleh Imam Tirmidzi dan Imam Ibnu Hibban, dan dikatakan oleh Imam Bukhari bahwa hadis ini adalah hadis yang paling sahih pada bab ini, pada bab nawaqidul wudu, yaitu bab yang membatalkan wudu. Hadis ini adalah hadis yang paling sahih. Yajma'u baina hadisi Busra tawa hadis Tolkien bi anna naqidha huwa almasu al-khasu alladhi tataharraku bi asyahwata tatakarraku bi asyahwatu wa ammal masul amu kama sebagiatul a'dai fala naqadu fihi. Jadi di sini ada dua hadis. Hadis yang pertama tadi adalah hadis dari Tolkien bin Aliin. Hadis yang kedua adalah hadis dari Busra yang diriwayatkan dari sahabat Busra bin Safwan. Terus di sini dikumpulkan dua hadis di sini bahwasanya sesuatu yang membatalkan wudu adalah memegang anggota khusus yang menimbulkan syahwat. Jadi nek jenengan seneng deh. Jadi umpamane megang syahwat, megang tapi dalam keadaan syahwat, suka atau senang, itu berarti yang membatalkan wudu, termasuk an-naqidul khas, al-masul khasu alladhi tataharraku bi syahwatu. Terus kalau memegang secara umum gimana, Pak? Memegang secara umum di mana di situ tidak ada syahwat, maka tidak membatalkan wudu. Fala naqadu fihi. Jadi kalau umpama kita memegang alat kelamin kita masing-masing,
tetapi dalam keadaan itu adalah tidak syahwat, kemudian yang dipegang adalah bagian kulit bagian luar, maka tidak membatalkan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngendika sapa Rasulullah, man asaba syaqaiun au ru'afun au qalasun, manute sapa wong iku asaba iku maknane hu ing man apa syai'un apa qai'un apa mutah-mutah au ru'afun utawa mimisen au ruf'afun utawa mimisen au falasun utawa gumoh au falasun utawa gumoh au madhiyun utawa madhi au madhiyun utawa madhi fal yatawaddo mongko wajib wudu sapa man fal yatawaddo mongko wajib wudu sapa man summal yabni ala sholatihi summal yabni mongko keri-keri nerusno sapa man semua kari-kari nerusno sapa man ala sholati ngatasi sholate man wa huwa fi dzalika la yatakallamu. Jadi jenengan apa wa huwa niku? Wa huwa fi dzalika nggih? Wa huwa fi dzalika la yatakallamu. Wa huwa hale utaiman fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono. Fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono. Dzalika nggih. Fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono wudu. Fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono wudu la yatakallamu iku ragunu la yatakallamu iku raguneman sapa man la yatakallamu iku raguneman sapa man akhraja ngatala kanu hadis sapa Ibnu Majah sapa Imam Ibnu Majah wa dha'afalan milang dhaif adhafalan milang dhaif hu ingi hadis sapa Ahmad sapa Imam Ahmad wa ghairuhu lan liyane Ahmad Liyane Ahmad iku sinten Pak? Temriku ten kitab Tashih huwa utai ghairuhu iku Abdullah bin Abi Bakrin, yaiku Abdullah bin Abi Bakrin bin Amr bin Hazm. Wa kitabu Amr bin Hazm talqahun nasu bil qabul. Kitab Amr bin Hazm talqa iku ditemoni hu ing kitabu Amr bin Hazm sapa annasu sapa menungso bil qabuli kelawan ditampa. Jadi maksudnya temriku hadis yang diriwayatkan dari Aisyah bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, siapa yang seseorang yang mengeluarkan utah-utahan atau mimisen atau gumoh atau madhi, maka ia wajib wudu. Utah-utahan berarti mutah termasuk membatalkan wudu. Mimisen berarti termasuk membatalkan wudu. Dari hadis ini membatalkan wudu. Atau madhi atau gumoh itu ya berarti kotoran yang keluar dari tenggorokan, itu juga membatalkan wudu. Atau madhi itu air putih, cairan putih dari kelamin, dari alat kelamin. Bentuknya putih pliket najis. Ketika lelah atau bar ngaceng niku, terus mengeluarkan air putih, berarti ikut termasuk membatalkan wudu. Berarti harus wudu kembali. Seorang yang punya wudu berarti harus wudu kembali karena wudunya batal. Terus sumal yabni ala sholatihi. Lanjut terus nek pun wudu kembali karena memang posisinya batal, maka terus kon nglampahi ibadah salat. Selagine wudune niku mboten berbicara. Artinya berbicara adalah wudu yang memang wudu sungguhan, tidak wudu sambil bercanda atau berbicara. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dan didhaifkan. Dikatakan hadis dhaif oleh Imam Ahmad dan Imam Lian dan selain Imam Ahmad, yaitu Abdullah bin Abi Bakrin bin Umar bin Hazm.
Ngaten nggih, niki berarti faktor yang keluar, barang apapun yang keluar dari apa itu, dari kotoran yang keluar dari jalan belakang maupun jalan depan, berarti membatalkan wudu. Dari belakang, contohnya jenenge mencret utawa ngising utawa napa ora jarak metu gedang goreng dari belakang. Ketika punya wudu berarti wudunya batal. Terus yang keluar dari depan, dari mulut, namanya apa itu? Namanya yaitu di sini seperti hati di sini, namanya kotoran dari mulut, utah-utahan atau mimisen, ya, atau gumoh itu juga keluar dari apa mulut, dari tenggorokan, atau kotoran najis yang keluar dari penis, ya, alat kelamin, itu juga semua termasuk membatalkan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Hawaruwilan diratika apa hadis an Jabir saking Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Ana rajulan sak temene wong lanang iku saala iku tangklet sapa rajulan. An Nabiya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawaddau fi luhumil ghanami. Atawaddau ana tawudu sapa ingsun min luhumil ghanami saking pira-pira daginge wedhus. Saking pira-pira daging wedhus, kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Utawa jawab sapa Kanjeng Nabi, in syi'ta lamun ngersakake sapa sira. Kala ngendika sapa rajul. Tangklet sapa rajul. Nek konteks bahasanya jenengan maksudnya di sini adalah ngendika iku ya takok. Soale niku isine takok. Atawadhu ana ta wudu sapa ingsun min luhumil ibli saking pira-pira daginge unta. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, "Naam, ya." Akhraja ngedalaken ing hadis sapa Muslimun, sapa Imam Muslim. Hadis yang sumbernya dari Jabir bin Samurah bahwasanya seorang sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, apakah hai Rasul, apakah saya ini harus wudu ketika kami memegang yaitu daging-daging kambing hai Rasulullah? Rasul menjawab, jika kamu menghendaki wudu ya wudu, nggak apa-apa, wudu aja. Kamu menghendaki wudu. Kemudian seorang lagi sahabat tadi kemudian bertanya, apakah kami juga wajib wudu ya Rasulullah jika kami itu memegang daging-daging unta ya Rasul? Ya, kamu wudu. Setelah kamu memegang daging unta, kamu wudu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ghassala maitan. Qala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man uta sapa wong iku ghassala iku ngedusi sapa man maitan ing wong mati fal yaktasil mangko becik wudu sapa man. Nek badone ngedusi tiang mayit nggih mangko wong sing pengen ngarepake ngedusi tiang mayit mangko apa jenenge iku kesunatan mandi. Wa man uta khamalu falyatawadda. Wa man uta sapa wong iku khamala iku gotong sapa man hu ing mayitan falyatawadda mongko becik wudu sapa man. Akhira jangan dalakun ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Nasai lan Imam Nasai wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa hasan lan milang hadis hasan sapa Tirmidzi hu ing iki hadis. Wa qala ngendika sapa Ahmad Imam Ahmad la yasikhu ora sah fi hadzal bab ing dalem iki bab apa syai'un apa suwi-wiji. Wa Abdullah bin Abi Bakar radhiyallahu anhu anna fi kitabil ladzi kadabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm alla yamassal Qur'ana illa tahirun. Wa Abdullah bin Abi Bakar lan saking Abdullah bin Abi Bakar radhiyallahu anhu anna fil kitabi satamne iku tetep ing dalam kitab satane iku tetep ing dalam kitab alladzi kata bakang nulis hu ing ladzi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm maring Amr bin Hazm iku iku alla yamasa iku lafal alla yamasa
alama yamasa yen to ora kena gepok Al-Qur'an ing Al-Qur'an illa tahirun kejaba sapa wong kang suci. Hanya orang yang suci wudunya, punya wudu maksudnya di sini orang yang punya wudu yang boleh memegang Al-Qur'an. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Malik sapa Imam Malik, mursalan hadis mursal. Wa wasalalan napongake hu ing iki hadis sapa An-Nasai sapa Imam Nasai wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban wa huwa uta iki hadis ma'lulun iku hadis kang diilati wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya na'budu wa nasta'inu ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Demikian mengaji kitab Bulughul Maram, semoga bermanfaat untuk kita semua, untuk antum semua. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.